Jumatan doane ki Klaten. Ya. Musuh wong Jumatan ki awan-awan. Ya jegur jere mancing ngono. Ki ning kali. Iya. Mancing bacot. Ya kan kejegur. Saiki iki kali kene ora iso gudi kaya mbiyen lho ya. Gak tau gudi kaya Ya mbiyen. yo ciut. Lah ya maksudnya ora iso. Ya biyen kan biasa kali gede kan sampai anu. Saiki kan barbar, jeneng bar banjir barbar. Ya biyen lho sampai pirang-pirang dino ngono kan gede, Mbak. Temen-temen gawane anggar gawane cilik ya. Nak nyogok lho. Nah, gawane gede kali Tapi ini saiki banjir, juara lho. awet. Ya ndek kae kan sering. Lah Ndek kali saiki gede udane kan biasa. iso dimodifikasi. Delok apa? Nanti kae kan orang kalau modifikasi sing los. Sing nulungi jere sing juga yo pakane dhewe. Tapi wis kene. Ya wis Pak. Pirang-pirang jam. Iki nek Sore. sing nemok mayit iki malah kadang iso dadi kaya lem ngono, Mbak. Nek capek kalau iki podo ngondok ning tawang iki podo ngono, Mbak. Podo kaya stres mulu. Iki lho. Ana elek tur yo kene. Tapi Ngondok iki ning wis tawang. dikumpul. Kamare yo podo yo ning ngono kuwi jere. Lah kamare mbok dile aku yo anu aneh. Yo capek kalau cah loro lho, Mbak. Kuwi sing ya amalane kono sing ngoten. Tapi iki Tapi anu jerene makhluk iki anu ora elek kok jere apik. Cuma nek sapa sing kirane ndek iki kaya duwe niat elek apa-apa jangan jeneng menang Mbak sing tinggi. ngono ki terus kenekan. Bocah menang pinter, anak elektor kira adine makku ndek masjid kono. Ora duwe omong, bocah pinter menang. Mbokku yang atine ora ora kok. Di amal. Tapi akeh Mbak sing cah kono cah loro apa cah telu. Anu apa ponakane Pak Mansur almarhum yo kena. Itu terus jadi ngono. Iki karo Pak Ali pengen balik. Yo tinik ngono aja. Wis golekno ning ndi-ndi jadi. Nang kaya langsung leng kaya Yang mbah can. yang golek nanti-nanti iki. Ya lucu. Lah kondoan ya kan mbah ya ini. Lah jute golekno ora ning kono mak jute. Ya ya. Anake lektor terus kuwi Butuhnya bageri cek dhuwur mak. yang kono ya nek wong kondang nang kono kasiran nanti ra niki tugasnya mah beres. Le. 1777 jin tambah jenggot siji lho Pak kondang-kondang. Ning pondok mirip ki akeh ngono ane jere yo karo abah ora usah disingkirno engko baline. Bukan tapi kan gak enek riwayate bocah do stres. Mondok ning kono kan ora Yo enek. klebon. Kan kok ndok lha kuwi terus kaya cah nyelem ngono kok. Iya klebon terus bocah. Tapi jete anggere mulai kok terus mari mulai yo Iki kita mulai terus salah dipindah ning pondok siji. Kalau politik khusus yang merajalela tanpa nganggo gayai jurur penak. Ora terima ya malah kancane kok tentang lo apa. Oke, tentang pancala. Ayo, mau dipakai ini. Aku bisa. lempuni riwatate mbok piye yo. Angger Joko ki mesti padha kalah. matine ki mati kecelakaan. Lah ya kaya sing bocah-bocah sing meninggal ning Mergo ki ya cah kok klempon kabeh berarti anake cah kok klempon ya cah loro ya. Anake Ulfa, anake Mbak Kom, anake cah kok klempon kabeh. Apa? Apa di bawah? Kan Joko kuwi Kalong sira ae. kecelakaan. Tapi anake Umar anake Umar, anake Ngadi, anake Sri, Sekolah iki. anake Urip. Pandian iki. Boleh apa? Nek sing anak Umar kae ngeterno bature mulai sekolah. Sing cah loro kuwi Ya anak Urip arep ramai. potong rambut, anake sapa Sri yo arep potong rambut. Oke ya. Ganti Pak. Posisine iki lho kok ngono. Oh lala. Ganti rambut. Mau Pak? Iya, Mbak. Tiba. Ya sumben ya melok sampe anak kan. Iya, Mbak. Mau? Terus baik sing ngopeni sapa? Mau?
Lah jadi melok mbak nek dhewe. Mbak. Oh mbak Ani, tak kira mbak. Mbak apa kange? Jadi tahu ku. anu ya. Tis, Mimi nduk. Mimi air putih. Tengok. Ayo lewatnya kan meduli. Lewatnya meduli. Apa nek metu teko metu? Ayo mate sulon lho. Ya napes kok. Kulon iki le. Pak. Itu lho, napes Oh iki. jadi wis ngono. Kan kuwi kan kelon kuwi kan nek rono marakane sulon terus ngidul ngono. Yo ketok iya. Meduri gak ngraung itu lho. Kan cedhak lah jenenge. Iya ngomong-ngomong. Oh karo kuwi cedhak. Ayo lanjut wis cedhak dah. Ana Ya meduri penyanyi kan rono siji. lewat ratan ya. Ana penyanyi ya. Mhm. Daerah ngomong. Gak enak. Iya ketok sing cedhak. Ya daerah ngomong. Sampai boti. Nang boti enak gitu. Itu terang buahnya turunan terasnya. Nang boti itu enak. Tuh sing ngono sing yang dini iki yo. Sing mbok enak. Ngono. Wes entek telu Malika. Oh iya bener. Ada kecuting ini ki. Seger. Aku Suka mau seneng. kir-kir. Seger gak seneng kecut. Anggur tuku sampe enak kecut-kecut. Aku gak seneng. Kecut cuma masaknya piye ngono. Sampai 20 menit patenin dulu ya. Iya. Kopi adus. Udah adus ya. Tukang soten dulu. Dulu bayar 9.000. Siap. Apa nek 1000? Udah dodol iki 5.000. Makane do geger melok dodol. 1000 apa? Rupiah, dinane. Apa nek 1000? Janjale 9.000 tahun 10.000 5.000. Saya pinter bocah kok bilang. 1000. Latihan nyoteng ya angel. Tata sampeyan apa dulu. Anteng. Kudune wong anteng iki ngono kuwi. Iya. Ini tadi kalau dinului anak musik ya langsung di kanyi. Anak ngerokok ya Reno. Apa le? Kelontangan. Bocahnya ngono lah tapi pintar. Dunung. Nek sing ngandani aku, nek sing ngandani mbok ya enggak. Malah nangis. Mesti nangis. Bugane wangi lho kantor wangi. Nah, tapi nek sing gugah aku yo gak kok. Tapi nek gugah tapi jet. Tapi kira ngreken nek kene gugah-gugah bunga-bunga mbok ning ngendengi iki lho, Mbak. Ora butuh gugahno. Ya lho dan jawab ngono. Padahal kene gugah kon sekolah lho, Mbak. Padahal turu jejer ning ngendengi tek nyenggolno iki yo ora. Lah orang wayahe kok bingung lho kan. Andani kok. Orang anake tandangan suwi ngono batin kula. Lega. Bocah jangan dituntun dhisik kok langsung depan mandiri dhewe kamera. Suwi wangi lho. Ora beda kowe. Kayak saiki ono moto nek gak nyadar pecat ae to man. Tak kaya ndi wae pecat. Oh, anak kok dikira wedok ora kentol. Jawab lah, Pak. Jawab lah, Pak. Anak kok dikira wedok ora kentol aku. Ela-ela cek mbot gawe ya Gus. Nyantai ora nang dingkone pangerso mangan. Pengalaman tak cekel. Nang Surabaya aku yo dikontrak wong ngalor itu. Dia nek basar kon rame mesti ndelok aku. Yo bongkar pasang gerobak. Iya sapa? Basar kan rame. Orang orang di Ini pasar malam ini. Ini lagi. Pasar malam beda-beda. Kadang orang kan ngerau kayak begini kaji. Tapi yo aku ora tau. Ning kene ra oleh kon. Kami ning kene malam. Jadi kita lek dames apa nang lapangan ngomong. Iya. Wong padha edan wis tapi mereka ngomong nih. Apa? Terakhir. Apaan iki? Katakan nang lapangan ngomong pasar malam. Gak ada buntung biasanya. Biasanya semut ya biasanya. Sos ngono.
Lapangan semut ini lewatin gila. Yesus. Oh iya lapangan semut. Yesus. Artis sowan cepet gawe film. Pemasaran bupati sowan musik dadi Orang kaya punya uang berjuta-juta yuk. Alika yuk. bukan cuma berjuta-juta, miliarder dong. Cukup kan? Cukup melok gede nih gini main ya. Cukup yang main. Kan betul. Loh, jadi sama. Jadi sakit. Jadi babi. Kira wis pulang duit emang wis bersih mbak, sing nemok-nom. Sing entuk hadiah wis bersih mbak. Malika dapat 100.000 yo. Karo mangan sate yo. Malika duitnya wakil guys. Beli apa? Udah beli apa? Duh, Masalahnya Malika jualan berapa? Derek. ora. Masalahnya berapa ya? Yo ya bang ya apa? Nih. Apa ayang-ayang? Ayo ngomong apa tadi? Resep itu. Ayang-ayang. Apa? Abang dulu ya. Lagi. Oh, alah pantulan kok kae. Ayang-ayang. Pantulan kok lho kan pelitulan kan kileng-kileng pantulan. Ayang-ayang. Nama kayu yang adem tapi ya sumu. Oh. Itu kira-kira kena digenjot. Ini ada sumber. Bulan ada sumber. Jadi bayarnya ya banyu ya listrik. Iki dia gawe lah bingung. Apa atus nanti, apa atus nanti pas atus. Masa ngebur ini gak enak? Kok Tahu ngebur tak bisa. Asin banyu. laut. Jadi asin. Bukannya orang enak, asin loh. Enek tapi yo sithik yo. Sithik, cuma ora nyukupi lah saka 100 meter metu. ya belum tentu untuk sumber. Tahu desa nemburi. Siapa nang nyobos 10 Masuk, meter ya senang. Masuk sana. Modelnya walet nih soal papakas. Yang ini nisih jamar di kalau semuanya kan segoro. Segoro ini segoro sih. Tak glitikin ya. Glitik. Nah ini nisih lebih karek sing pucuk-pucuk gunung menunggu ini. Ah, minum. Saya kan terlalu jadi daratan segorone mas surut. Yang kipas aja. Ada minyak sabun. Iya. Apa? Bu ini sama pura. Gue. Nang kalongan orang perahu jalan biru jalan kok. Ini isinya apa ya? Tak kosong. Mesis. Gedenya ya di. Kayu kayu masih wakai. Ini bawa ngambil nggak ya? Saya. Sing kecil lain, Dok. Ini gimana? Kan anak sing kecil. Kita kan iki dhuwur kan ya. Dia ini bawang dia sudah ngambil. Ini kayak gunung-gunungan. Wes udah ambil. Gunungan semua surut. Kali mati lah. Nek gunung mau. Apa yang nolak nek patok kapal. Sama-sama. Patok kapal dia. Jadi emang anggo motor kan gini. Dari tangan biasanya gundul dan spionnya nenek bapaknya lah. Orang enak kreteng orang enak. Oh, Dia mau turun nanti ngomong sawah. Mungkin gue lele-lele kena tahu metu. dia metu di ning sawah orang yang gus spion yo aman. Ya oleh nang cek ora. Foto tempat sepuluh. Oli, Dia serap kupol. berarti berarti delok cek apik. Iki apa ora tau mbok nanti-nanti. Ngene kok. Sama. Eh? Sama. Kuwi tak sapa? Terus Anak Beatrice. Bengkel. Hei, Denane takon ngonekno starter kuwi. bin
Tidak Dadan ngobek. ganti ngisor. Aku youtuber. Aku ganti apa? Ya motor ku kok buang kok. Jadi bakal nganggu sapa kuwi lho ora tau numpak motor. Ya corona tanggone tak kandhane. Lha kuwi lho ora Lah, rusak. ora rusak. Kuwi lho ora Maksudnya rusak. dede joke lho. Ngono iki tak anu ora oleh. Dandakno, alo dikesak lho. Kandhani kok, apa tak dandani ora oleh boten kan nek nganggu-nganggu metu kan ora Iya, apa-apa nek benar. joke apik. Isen ora rasa isen. Lah yo regret ta yo. Lah nek terus anak sekolah nek Wah. ya nek musim hujan, ayo terus tetep regret. Lah kok motor aja dua. Piro kuwi kena dinggo kuwi. Mau tau dijajal kok ini. Bila pengen starterane gampang, saiki mumpung panas dipanasno. Mumpung apa mesinnya iki panas, oline kan encer, langsung dioglek ngene. Sakit. Sakit. Dan Terus ini mau motor aku dhewe. Saiki mbek minggu tata. ora tau. Oline kan kental. Dioglek yo wangi. Kudune dipemen dhisik. Ya bite ki lho cara tata gak sekolah ya nek sing nganggu. Saudara sekolah. Bila kayak kita panternya sampai kembot di orang panggung. Motor. Wis sampai bocor-bocor kan. Sampai minta asap. Belum. Tuh dong, kan ada baca-bacanya. Enam. Kamu kayak ning ngerosok, sesuk dirosok kakak. Jadi untuk 6.000. Apa? Rosok. Kerdus-kerdus iki. Jangan mbek Pak Likur. Lah ngono ora gendong gawe konten ada apa. Karuan kene pengalaman. Enggak. Iki lho, Pak Ndese dia tebar rokok. Rosok. Ya lumayan ngatur kerdus ini kan. Ya. Ada iki saiki desa kok wong yo ngirit to nih. Desa. Dek padahal sering kerdus terus dek. Ini susah. Kadang dilapisi kresek, kadang yo ora. Angin kejar. Ya nah, mulai aman aku sumun. Ketemu ini hanya yang bersih. Malika liwat-liwat terus. Kayaknya taruh sana sok dijulno terus. Pengen adem ya. Pengen adem ya ada ya. Buka lagi ya. Isinya apa ya? Ini isinya blue band. Semua. Ada apa ya? Ya apa? Biasanya mulai cepet gitu. Jadi itu biasanya cepet. Ya kuncinya kantor aja kari di kono lali. Aku mesti tak eling-elingi. Tapi kasih. Katut ning mobil iki le dodol sing di bengkelno. Ayo. Mana mau yura tau ndi? Dari langsung diberes paling dia dan Iya dia. Jo. Gara-gara liyane langsung. Harus ngerti aku. Kok kesuwen libure gitu. Pokoknya dimaksimalkan kan. Lembur kan oke. Atau sekali harapan lembur. Pokoknya anggur mobil ini anggur nyervis dan ndekno mesisan. Jadi entek yo mesisan totalan. Jadi bilang oh Henry pedot dandakno. Lo larang bongkar. Ya ganti apa? Ganti senar konam. Ganti dhewe. Anda ini selama dia iso ngakali, dia kali mau budal ning bengkel. Jadi bengkel kira kan. Ini pedot. Sampai kawat. Dia iso ngatasi, iki telepon kok omah. Piye carane diutek-utek dhewe kok macam. Dia ketang-ketang tukang bengkele gelem ngedono. Iki apane yo? Didono diutek-utek dhewe sampai iso. Sampai 20. 20. Sampai 20 ya?
Ya.